panjatkan panutan kami Bapak Profesor Dr. Haji Waspodo MED beserta Ibu. Yang terhormat Bapak Lurah Bukit Sangkal teristimewa, yang jadi panutan kami bapak-bapak para ulama yang hadir pada malam hari ini, Bapak Ibu keluarga besar Pujasuma Kota Palembang. Alhamdulillah puji serta syukur kita panjatkan kehadirat Allah SWT, di mana pada malam hari ini kita bisa hadir dalam rangka temu kangen bersama dan sekaligus bertepatan dengan menjelang tahun baru 2026 pada malam hari ini. Salawat ring salam kita yang muslim dengan tulus sampaikan pada junjungan kita Nabi besar Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu, semoga senantiasa kita dalam lindungan Allah SWT. Pada kesempatan malam hari ini, Bapak Ibu yang kami hormati, luar biasa di luar dugaan kami, yang tidak kami rencanakan, tapi ternyata dengan guyup rukun anggota Pujasuma terselenggara acara malam hari ini, pentas pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk yang akan digelar Ananda Ki Agung Prabowo SSN, kelahiran Palembang dan kuliah di Isi Surakarta. Pada malam hari ini merupakan tampilan perdana di Kota Palembang. Pak Haji Paryono Sugeng Rawuh, Sugeng Dalu, sekali lagi matur nuwun sangat terima kasih atas partisipasi seluruh anggota Pujasuma, baik kita iuran secara sukarela, juga membawa bawaan yang bermacam-macam yang kita lihat pada malam hari ini, dan ini dengan tulus serta ikhlas. Saya yakin terlihat dari ceria-ceria Bapak Ibu keluarga besar Pujasuma, dan insya Allah ini akan menjadi amal ibadah kita. Pada sore dan malam nanti Bapak Ibu kita akan disuguhi dengan karawitan ini, karawitan ngesti budaya Pujasuma Kota Palembang. Teristimewa kami haturkan terima kasih kepada Bapak Haji Suparman SPD MSI dan keluarga besar yang telah memfasilitasi tempat ini luar biasa, sehingga terjadilah sanggar seni ini. Dan alhamdulillah pada malam hari ini kita pentas, dan pentas malam hari ini bisa disaksikan di seluruh dunia karena live streaming RRI Palembang, YouTube RRI Palembang. Ini luar biasa. Terima kasih kepada rekan-rekan dari RRI. Tolong sampaikan kepada Ibu Kepala Stasiun RRI Palembang yang selalu bekerja sama dengan Pujasuma Kota Palembang dalam rangka pengembangan budaya. Mohon maaf tentu saja dari kami Pujasuma Kota karena tempat yang demikian rupa. Biasanya Bapak Ibu panggung untuk wayang kulit itu 10 kali 12. Jadi sindennya itu duduknya berjajar. Tapi karena ini hanya sekian kali 8 ya, kali 6 gitu ya. Oleh karena itu, tapi saya yakin tambah hangat sinden-sinden pada malam hari ini. Bapak Ibu yang terhormat, bahwa pagelaran wayang-wayang kulit diwariskan para wali dalam rangka siar agama Islam terutama di Pulau Jawa. Jadi baik tuntunan-tuntunan akan kita lihat di pagelaran pada malam hari ini. Dan malam ini akan menggelar dengan cerita Wahyati, seorang kesatria bertanggung jawab atas negerinya tanpa pamrih dan pantas menjadi suri tauladan. Itulah Gatut Kaca. Ini Bapak Ibu yang kami hormati, terima kasih kepada seluruh panitia, rekan-rekan semua yang luar biasa persiapannya, dan saya yakin hingga akhir nanti sampai besok tuntas selesai ini, kita berdoa semoga Bapak Ibu sama-sama keluarga besar kita diberi kesehatan, keselamatan, ketenangan, sukses dalam karir anak keturunan kita semua di tahun 2026 yang insya Allah tidak lama lagi akan beralih dari tahun 2025-2026. Mohon maaf apabila dalam penyambutan juga di dalam pemberian makan, minum dan sebagainya kurang berkenan. Dan malam nanti sekitar pukul 11 kita akan dihidangkan angat-angat bakso.
Karena anggota Pujasuma ini Pak Ustadz, ini banyak juga yang jualan bakso. Iya. Jadi nanti sama-sama kita nikmati bagaimana nikmatnya bakso di cuaca yang cukup dingin malam hari ini. Dan semoga berkenan di hati Bapak Ibu sekalian. Bapak yang Ibu yang kami hormati, kami mohon doa semoga pagelaran malam hari ini dari hingga akhir nanti selamat, tiada halangan suatu apapun, baik Kidalang yang akan menggelar pagelaran maupun kita semua yang hadir dan poro parogo. Nah ini Bapak Ibu tidak digaji Bapak Ibu. Jadi perlu diketahui, ini tidak ada honornya. Hanya sekedar untuk beli minyak saja Ustadz. Karena ada yang jauh. Karena apa? Inilah pagelaran perdana. Dan ini merupakan bukan tanggapan, artinya itu bukan charteran, tapi ini kerjasama yang baik. Dan inilah dalang muda satu-satunya di Kota Palembang saat ini. Dan insya Allah menjadi dalang untuk kebanggaan Kota Palembang dan Sumatera Selatan. Matur nuwun sangat. Saya kira wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi Bapak dan Ibu kata sambutan sekaligus arahan dari Ketua Pujasuma Kota Palembang yang langsung disampaikan oleh Bapak Haji Untung Wijaya SPD MM. Selanjutnya Bapak dan Ibu, kita akan segera saja mulai acara pada malam hari ini, yakni pagelaran wayang kulit yang akan dibawakan oleh Ki Dalang Ki Agung Prabowo Sarjana Seni Pedalangan dengan cerita Wahyu Senopati. Untuk itu kita panggilkan Ki Dalang kita, Ki Agung Prabowo Sarjana Seni Pedalangan, didampingi oleh Bapak Profesor Haji Waspodo, kiranya dapat untuk mendampingi. Bapak Lurah Bukit Sangkal untuk kiranya dapat mendampingi. Perwakilan dari Kapolsek Kalidoni untuk sama-sama kita mendampingi. Silakan. Perwakilan dari pengurus Masjid Jami Adha. Disilakan Bapak. Bapak Haji Parman Suparman. Kepada juru foto dan juru kamera untuk mengabadikan, kiranya diserahkan dari Bapak Haji Untung Wijaya kepada di anu mawon wayangnya kemawon, diserahkan kepada Bapak Suparman, Pak Haji Parman, juru foto, ya silakan untuk mengabadikan sesaat. Inilah Bapak dan Ibu hadirin yang berbahagia, dengan telah diterimanya tokoh wayang kita yakni Raden Gatot Kaca, maka pagelaran wayang kulit pada malam hari ini akan segera kita mulai. Bapak Ibu tamu hadirin tamu undangan yang berbahagia, dengan talon yang sama-sama kita dengarkan, inilah sebagai tanda acara pagelaran pada malam hari ini akan segera kita mulai dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga acara berjalan dengan lancar, tiada halangan suatu apapun. Dan kepada Bapak dan Ibu, silakan untuk duduk di tempat duduk yang telah kami sediakan. Tentunya saya dalam hal ini selaku pembawa acara, apabila dalam menyampaikan ada salah kata, saya pribadi mohon maaf yang
sebesar-besarnya. Selamat malam dan selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemban, lemban,
Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Gatut, kowe ponakanku sing dak tresnani ya Nek. Kowe dina iki nandhang lara. Kowe ora iso glawat, ora iso obah, ora iso musik ya Nek. Le, Tut. Kowe kuwi ponakanku sing paling dak tresnani ya Nek. Sedumuk bathuk senyari bumi pun bapa bakal milani ya Nek. Kowe bakal tak goleki tombo. Kowe Dang Maria ya Nek. Kowe Maria Yoli mengko yen kowe mari mengko tak jajake pempek karo bakso. Kene bakul bakso kok ngono giri akeh. Yoli Tut eleng-elengen prasapanipun paman Yoli. Susah, kowe susah pun bapa melu susah.
Yen kowe seneng paman yo melu seneng. Besok yen wis tumekaning pesti. Yen kowe mati aku melu kowe ya Tut. Oh. Hey. Wadananira layung kumlekut semrah maratan Tut. Pun bapa paman ora bakal leren ya Le. Pun bapa pamanmu bakal goleke tombo marang kowe Le. Kowe aja kuwatir ya Kulyuk. Kowe bar iki mesti mari. Mengko bar nek wis mari kowe dolan karo aku ya, Li. Engko kowe dolan karo aku. Mengko dolan menyang jembatan Ampera ya, Li. Mengko karo numpak LRT. Bayar 5.000. Kene iki nek kowe lara ora obah ora musik ngene aku malah sedih. Aja kuwatir ya, Li. Aja kuwatir ya, Li. Wonten carita mangku piwulang oh Anenggih pundhita ingkang kae kadidasa Purwa kemarang sawijati linuh dasa 10 Purwa wiwitan. Senajan kathah titahing jawata ingkang kasangga ingkang kasa kasangga ing pratiwi kapiting samudra kathah ingkang samyang nggona raras. Nanging datan kadhing kasatriyan Jodiwati sinenta ingkang kanjeng geger kadya tugu Sinakarata godhek wok Simbarajaja yen ngandika gereng-gereng kaya guntur menika tawaranane Sang Raden Werkudara ya Bratasena ya Sang Bima Sena
mangkono sang Warakudara kadhep kadang kaipe Raden Kalabendana senadyan ciri nanging lantip trawasis mila datan mokal minong dados minangka kapidayaning sang Warakudara mangkono kekalih nyodangu dereng ngarsa ngandika praptaning sang Baladewa gawe mecah sipining swasana oh Sring Nalendra Maha Prabu Duryudana Suram ingkang dewangkara kingkin nenggih bagas koro hamimbuhi prangta niro panglong tiga antaka lijil kang wulan Ule kakangku padha raja asane Werkudara Tampanana ule kakangku Mandura jagat wasesaning wayah Bathara jagat ya jagat pangestungkara ya Yayi Yayi Werkudara ya wis dak tampa puja Basuki ku Tampanana Yayi wah ya wis dak tampa
Wis tak regem tak dadekke jimat. Oh ya. Sinuwun. Sinuwun ing Mandura kula pun kala bendana ngaturaken sembah sumungkem pangabekti mugi kunjuk. Ah, ladalah. Yai kala bendana. Oh nggih. Ya. Wis dak tampa. Pangestu penggal tampanana, Yai. Nggih, sampun kula regem kapethekong ing Pranaja Ambimbuwana Bawa Leksana kula dadosaken jejimating paribe. Wah, bule kakangku. Kondo kanthi prasaja ana wigati apa dene janur gunung kowe teka marang kasatriyan Jodipati. Yo, ini Yai. Sepisan aku krungu tembang rawat-rawat mbok bakul sinambiwara. Gatotkaca ing Ngrikalengan iki nandhang lara. Mula si Gatotkaca ora ana ning Pringgondani malah kateman digawa menyang kasatriyan Jodipati. Apa bener kaya mangkono Yai? Iya. Gatotkaca lagi nandhang lara, ora iso obah, ora iso musik. Nanging ambekane krenggas-krenggos. Sopo sing tegel nyawang wong tuwa sing nyawang anak nganti nandhang lara kaya mangkono. Ya dalah. Ya. Ya, ngene Yai. Kaping pindhone negara Dwarawati kuwi lagi komplang. Negara Dwarawati kuwi lagi komplang. Yai Prabu Kresna kuwi muraja. Apa ora titip karo nayakaning praja lunga apa ora nganggo pamit ora? Pamit ya ora, paring kabar apa meneh? Wah. Mula ing Ngrikalengan iki ibarat negara Dwarawati kuwi lagi nandhang lara ayu, tegese nata Dwarawati sing ora ana kuwi bakal dadi rebutan sapa wae. Malah ing Ngrikalengan iki negara Dwarawati ketekan maling aguna. Wah, sing ilang apa? Apa Mas Picis Rajabana? Inten brelean. Ora. Ora Mas Picis Rajabana nanging ketekan maling aguna nyolong bojone Samba, anakku ya ponakanku si Samba. Kang aran Dewi Senggotawati. Mula anane aku teka mrene kuwi bakal jaluk tulung marang sliramu Yayi. Hanjrah ingkang puspitorum kasiliring samirana mbrek
Sekar Gas maweh hararas arananing driya Nyuwun sewu lho, nyuwun sewu sumela atur sang nata ing Mandura. Kakang Baladewa, Kakang Prabu Baladewa. Yai Kala Bendana piye? Nyuwun pangapunten. Sampeyan menika tindak mriki badhe nyuwun tulung. Ya, Kamangka kasatriyan Jodipati menika nandhang sedih awit Sang Gatotkaca menika nedhenge lara. Gatotkaca sakit. Gatotkaca menika nembe sakit. Raden. Nek upama sampeyan tidak mriki niku nyuwun tulung paribasan wong ora duwe ning digolekke utangan. Lho. Ibarat mriki wong ora duwe sampean golek utangan mriki ngeten. Ya ora petuk. mengko dhisik. Aja kleru penampa Yayi Kala Bendana. Aku kuwi tinangisan dening ponakanku si Samba Wisnubrata merga kang ramane dina iki oncat. Ngono. Kamangka sing ditangisi bapakne ora ana kejaba mung aku Baladewa. Teman aku coba-coba nalisik. Wah, ilange bojone Samba lara-larane piye? Ngene. Miturut emban kang jaga taman kuwi ana yaksa sing iso ngambah dirgantara. Tegese yaksa sing iso mabur. Sing nyolong kuwi buta sing iso mabur. Kamangka sak ngertiku sing iso mabur kuwi mung buta Pringgondani karo buta Traju Tresna. Ngono. Lho mengke-mengke. Kakyatare sang kapirang rinangkul kinempet tempit dosang reknaning sawo ono mengke-mengke. Yayi Kala Bendana piye? Sampeyan kaya-kaya badhe nuduh marang prajurit Pringgondani. Jar kasunyatane kaya mangkono, Kala Bendana. Mengke riyen sampeyan mau ngendika pripun? Menawi yaksa sing iso ngambah dirgantara menika
yen ora pringgondani traju tresna. Lah kok mboten ditrisik mriku? Wae opo kabeh buta kuwi kok yo kelakuane gelem nyolongi bojone wong. Coba panggagas. Nanging aku cubriya marang prajurit Pringgondani. Lho, mengke riyen. Sing halus, Mas. Cubriya ya cubriya ning kudu nganggo petung. Nganggo petung Kang Permati. Ampun ngawur-ngawu gawar, Mas. Prajurit Pringgondani menika prajurit sing aman sentosa lahir batine. Kawit wiwit biyen mula nalika bapakku sowan sinau karo Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Prajurit Pringgondani kuwi diwarai bab sing becik. Ora gek seneng demeni bojone kancane iki ora ana. Ora masuk akal nek ngono kuwi. Lah ning jer kasunyan ya boten ngaten iku, boten pareng. Kowe ngerti Traju Tresna kuwi ratune sapa? Boma Narakasura. Ya. Kamangka Boma karo Samba kuwi jek sedulur tunggal dulur. Yah Mas. Era saiki niku sapa to sing ora gelem karo ipene dhewe? Apa meneh ipene ayu, semok semluhe. Nanging ijeh dulur ning Boma kuwi wong sing becik. Lah aku ora Gatotkaca ki apa ora kurang apik. Coba manggagas. Nanging Boma kuwi jek sedulur nek gelem padha geleme piye? Cobi manggagas niku. Diceliti temenanan lho, Pakde. Ampun ngawur gawar. Hei, kala Bendana. Kowe ngerti? Bola bali kuwi aku cubriya karo Gatotkaca mung perkara Gatotkaca kuwi lara kuwi nandhang lara wuyung. Bola bali kuwi ku cedhakane iki sapa? Lho, mengkerin. Poto merah ingsun prihatin waspa gumijil tuhu tahatan pokarya mengkerin sampeyan ki malah saya suwe saya nteranyak lho ora basa karo aku nanggo ngopo basa kok karo wong ora duwe tatanan nyuwun pangapunten. Sampeyan kuwi rak ratu ing Mandura. Kamangka kula menika sanes warga masyarakat negara Mandura. Lah kok apa aku mbasani sampeyan? Teng mriki sampeyan tamu kula ya tamu. Ngene lho, Mas. Aja ngono, Mas, ora pareng. Sampeyan ngendika ngono kuwi olah-olahane sing paling cedhak karo si Gatotkaca. Kamangka wiwit kuncung nganti gelung sing ngopeni niku kula. Sing ngopeni iki bapa pamane iki lho bocah iki lho ning ngarepe sampeyan. Wis sampeyan padha wae ngenyek marang ingsun. Dapure ingsun iki. Sampeyan menika nata ndorati sinembah dening kawula atusan ewon lho.
nek ngendikan iku sing prasaja sing bener-bener sing tenanan. Ampun ngaten iku nggih. Jojo muntap lirake netap Duka yayasin ipi Jojo bang mawing-wing Kumecot padoning lati sinabetna marang seketeng murut tahanane wah kala bentono mundur kala bentono bosok kupingmu Anutarawa ing ngene patine abimani wah bule kakangku aku njalukke sepura marang adikku Kala Bentana ya nganti gawe kaget nayakaning praja. Yoh pun Kakang uga njaluk pangapura Yayi. Pun Kakang uga arep muntap iki mau. Wah iya. Mengko dhisik to Yayi. Kakang Baladewa iki. Kowe kira ya wis gerang, aku semono uga. Kowe ya wis duwe anak pirang-pirang. Mestine kowe ora sulap marang kahanan. Kowe kudune ngerti marang semu. Kowe kudune tanggap ing sasmita. Iki penemuku Yayi, iki penemuku. Lara larane wong sing ora ana tamba kuwi mung lara wuyung. Lara wuyung jatuh cinta apa kowe ora mikir apa kowe ora mikir larane Gatotkaca kuwi merga seneng karo ponakanku mantu Dewi Senggatawati bojone si Samba jajal pikir jajal dipun begali. Wah, setan alas. Oh. Yo. Sampeyan iki kepiye to iki? Karepe sampeyan kowe kepiye? Lho, monggo dhisik to. Luputku apa dosaku apa Kala Bendana? Sampeyan ngerti ora? Kakang Werkudara kuwi wong sogol wong angel diweleke. Jajal sampean dinemu nalar apa ora lek gedikan iki mau. Sampean nalar iku nek Gatotkaca dipulosara. Gatotkaca mati.
rumangsaku aku wedi karo kowe. Ayo lanang dolanang. Oh, kowe Yai. Yai, eling Yai. Waduh. Yai. Yai Werkudara. Cirine serat iberan jroning kasatriyan Jodipati menika ta warananira Sang Raden Gatotkaca sajan satriya gagah prakoso nanging ing rikalegan samangke lumpruk tanpa daya pucet wadananira hanggagangaken saranduning badan mangkono kawusa Sang Gatotkaca tinenggan dening Sang Dewi Arimbi mangkono Sang Dewi Arimbi Gatotkaca kowe anakku lanang yongger kowe anakku lanang sing tak tresnani kowe enggal Maria kula kowe aja gawe sedih ngrasani ibu kowe aja gawe sedih kaya tanpa daya rasaku yen tanpa sliramu kula oh
anak. Ngajar anak kaya ngajar kewan. Wah. Gatut kaca gawe wirang. Gatut kaca gawe wirange wong tuwa. Apa dosa lan lupute si Gatut Kaca dene paduka nganti ngajar kados mekaten. Wah, nyolong bojone Samba Dewi Senggatawati. Pangeran, pangeran. Sing nutuh kuwi wong sing ora tinemu nalar. Apa ana wong ora iso glawat? Obah wae ora iso kok nganti nyolong marang bojone liyan. Wah, Rindi. Jaman nalika Babat Talas Wonomarta. Kowe ngoyak-oyak marang aku. Kowe njaluk dadi bojoku. Mengko sik yen mengkono iki Wah, kowe ora dosa karo wong gerang, wong lanang. kanggo apa basa? Wah, aku trima kelangan ndok siji timbang gawe wirange wong tuwa. Yen kowe ora sejuk, kowe wis ora seneng karo aku, minggato baliya menyang Pringgondani. Bali. Oh. Yai. Yai Werkudara eling. Yai. Eling Yai. Ah. Yai Werkudara eling Yai. Eling Yai eling Yai. Sing sabar, sing sareh. Wah, kowe alok ana maling. Kowe kandha ana maling bareng malinge kecekel, kowe mencla-mencle karepmu piye? Mengko dhisik. Ora teges aku ngunekni kaya mengkono. Aku ora nutuh marang Gatut Kaca, nanging mung rasaku cubriya sing sabar. Sing sareh, Yai.
Bratasena kampung Poleng Pangking Turu Haji sing sare sing sabar wah iya mula ing rikalenggane iki aku bakal njaluk pamit ya iki aku bakal ngetokke para wadya Balandrawati lan Mandura bakal ngubadi menyang endi digawa si Dewi Senggatawati tak kira ora adoh saka negara Ndwarawati utawa negara Mandura wah iya kanggo neter ketrimaning urip Gatotkaca mula kang saka kuwi dina iki Gatotkaca bakal tak ranting sadurunge Dewi Senggatawati ketemu mula dina iki bakal tak ranting ana ing Wetaringin kurung Yayi eling oh wah Yayi Gegono kang sumirat Gatotkaca ning waya temen kowe nggih kowe cilik tak gedhe kowe tak bubut sayang condo dosa hari nanging bareng kowe gedhe dipulosoro dening wong tuamu dhewe Gatotkaca Pauta kaya mengkono kocap dresing ilining tangis sang Dewi Harimbi lamun Cinandra kaya ilining Narmada mangkono kawusa tuwete sing luh tumibeng sukunira sang Raden Gatotkaca
Alamat krungu swaraning tangis riseng Dewi Arimbi keng ibunira. Mangkono kaya ana daya kuwatan ulih otot bebayunira ngetok karosan kanang rante sigra kabedhol mangkono melar angganira sang Gatotkaca eling-eling sang Gatotkaca satriya kang linuwih mangkono nadyan ngetokke karosan kaya pun datan wonten kegiatan rante kabedhol kajebol ringin kurung sinaratan bedholing ringin sang Gatotkaca ambruk tanpa daya Gatotkaca kowe ngetokke karosanmu ya kula kowe nglumpruk tantan padha kaya mengkene ye kowe tangi ya ye kowe tangi ya kowe ndang marasa ya kulup kowe wong bagus ya ye kan kowe engko mati aku kepiye kowe aja mati oleh malas dening lutira kawang-wang kekono kang sumirat kala bentana piye yu ngeri katil iki
Ayo padha lunga selak kedenengan marang bapakne si Gatotkaca terus lunga menyang endi. Mlaku sak paran-paran mbok menawa ana pendhita utawa tukang tamba sing iso ngusadaning Raden Gatotkaca anakku. Ya nggih, ayo Le, tak gendong ya Le, tak gendong. Mengko ayo golek tombo ya Le. Oh. Kowe tak gendong ya Le. Kowe tak gendong. Kowe tak gendong. Kowe tak gendong ya Le. Ayo Li, kowe tak gendong ya tak bagus. Kowe aja mati. Wis pun bopo paman mono ning kene ya Li. Loh Cinawe jumeneng Mbak. Yo, ayo kita hibur Puja Suma malam ini. Yo, ayo cepat. Ayo.
teman-teman sinden kita. Iya, wah meriah temenanan. Wah iya ya, Mang. Wah, wis jan. Wis syukur alhamdulillah ya no. Iya. Jar kaya kasunyatane kaya mangkono ya, Mang. Iya. Kowe iki ngaturake genging panuwun karo sapa? Kagem kunjuk untung bapake dhewe. Iya. Iya. Ing Rikalingan iki iso kelakon menyambut tahun baru 2005-2006. Iya, wah iya. Pentas perdana ana ning kutha Palembang. Iya, wah pisan. Iki tenan, Nduk. Sangkut gumregute para bapak-bapak lan ibu-ibu Pujasuma paguyuban Jawa Sumatera. Iya. Kuwi diacungi jempol temenanan. Wis. Ya ngetokke ragat, ya ngetokke tenaga, tenan iki. Mula tepuk tangan untuk kita semua Pujasuma. Tenan sangkut gumregut tenan iki mau. Heeh. Kawit H-1 iya. Wah piye ngewangi goleke debok. Weh, Pak Sunarto iya. Oh tenan. Debok masang kelir iya. Ya ngaturake genging panuwun uga ya, Mak. Karo sapa, Nduk? Ya sing baku karo Bapak Haji Suparman. Sing kagungan dalem iya. Heeh. Iki umpama tanpa Bapak Haji Suparman uga ora mlaku. Iya. Ya kabeh kuwi merga sumbangsihe anggota Pujasuma ya, Mak. Tenan kuwi. Semuanya ikut gotong royong melu urunan kanggo acara bengi iki. Iya, iya. Mula aja nganti pecah ya jenenge wong Serawungan kuwi lumrahe ya karo iki karo gontok-gontokan kuwi wajar. Iya. Ning digawe santai, digawe lumrah wae, Nduk. Iya, Mak. Ya. Ngaturke tetembangan. Iya, karo ngesat keringet. Iya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Monggo Mbak Wiwit solo. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku dinten lan telu mung 5 wektu kanggo prasta mung
nuwun berkahipun budhe suci monggo. Sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan nyalu menglihatku kanggo mrasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku Satu kali lagi. rinten lan dalu mung limang waktu kanggo prasta mungkar lan nafsu. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillah no. Ya wah iki mau karyanipun Ki Haji Sukron Suwanda saka Blitar. Ya pepundhene awake dhewe ya, Mak. Wah, iya. Ngene, Nduk. Piye? Aku kuwi wis diwanti-wanti karo Bapak Haji Untung. Piye? Mas, nek limbukan aja kewengen mau tak sengkake temenanan, lek tak kethoki pirang-pirang. Wah, iya. Nyatane ngono ya, Mak. Mumpung para hadirin ingkang rawuh sami nenggani. Ya, ngene iki ora afdol ya, Mak. Ora afdol piye? Lamun to Bapak Haji Untung, Bapak Haji Suparman uga lan sak perangkat-perangkatipun katuran pinarak rene. Yo disepoti nganggo mataram sing alus yo. Turuk. Yo, hayo. Gunung Hae Semonggo Bapak Haji Untung uga Bapak Haji Suparman ngaturan minggah wonten ing pepanggungan. Alhamdulillah. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Haji Untung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Nggih, Janging. alhamdulillah. Alhamdulillah, bersyukur luar biasa Mbak Janging malam hari ini. Oke, tak campuri bahasa Indonesia lah. Mboten napa-napa, mergane mriki sing nonton nggih mboten murni priyayi Jawa. Nggih. Langkung rumiyin Mbak Janging ngaturaken sugeng rawuh menika wonten Pak Di Haji Slamet Somo Sentono Sarjana Hukum. Nggih. Menika mantan Wakil Bupati Banyuasin. Wah, rawuh. Rawuh. Alhamdulillah. Nggih, Ugi rawuh menika Mas Haji Suroso Sarjana Ekonomi. Menika Ketua Ikatan Keluarga Banyuwangi Sumatera Selatan. Nggih, wah alhamdulillah Ikatan Keluarga Banyuwangi. Banyuwangi, Wah, Sumatera Banyuwangi ning Selatan. Sumatera Selatan ya ono. Iya, elok. Inggih rawuh menika Bapak Haji Tugimin. Bapak Haji Tugimin. Ketua Paguyuban Bakso Solo Berseri. Wah, bakso Solo Berseri. Bose bakso. Wah, bose bakso. Kalau ingin nembe ulang tahun PBSB yang ke-24. Nggih, alhamdulillah.
tepuk Mbak tangan. Cangi biasane bakso Nggih, Solo nggih. Berseri niku wayangan terus biasa. Lah nggih biasane wayangan wingi kula arep-arep jane. Tapi Oh, durung eneng. nunggu dalang remaja yang asli dari Palembang. Ah, nggih. Untuk tahun nggih, depan. nggih. Tepuk tangan untuk PBSB. Nggih, tepuk tangan. Mudah-mudahan tahun depan wayangan. Nggih, amin amin amin. Perlu kula aturaken dumateng Pak D Slamet. Pilih niku Sanggar Seni Ngesti Budaya Puja Suma Kota Palembang menika gamelan saking Bapak Baryadi. Nggih. Ingkang samenika nembe gerah nembe sakit Nggih. wonten rumah sakit, kita doakan bersama semoga segera sembuh kembali. Amin ya rabbal alamin. Saben malam Kemis Pak D latihan wonten mriki didukung sepenuhnya oleh penjenengane Mas Haji Suparman SPD MSI Nggih. beserta Ibu. Beserta ibu. Nggih. Wah, jen nek latihan ngoten sogatane pirang-pirang nyenengke niku. Saestu Wah. luar biasa. Pokoknya sak penak-penak menika ingkang baju putih-putih Pak D, kelebet ingkang dalem niku remaja-remaja. Nah, sing ngegong kuwi ya remaja. Lajeng menika Mas Sigit niki garwanipun wonten Dinas Kesehatan wonten Gandus. Wonten rumah sakit umum. Nggih, menika Nggih. sarjana karawitan. Sarjana Insyaallah seni. mangke mantep wonten Palembang. Nggih, kangge Sekedap malih mangke Mas Piku Ah, SSN nggih. insyaallah ki wangsul teng Palembang. Nggih. Pokokipun Palembang harus memiliki pengrawit yang handal. Nggih Mas Joko nggih. Amin. Nggih. Palembang harus jadi barometernya Nggih, unggulan leres. untuk sponsor yang mempelopori Sumatera Selatan. Nggih. Mosok kalah karo Musirawas karo Lubuk Linggo. Wah, nggih. Kalau aku timur, gitu. Nah, nggih, wong riyen nika nalika swargi Bapak Haji Suparno Wonokrama, wah Nggih. jan karawitan iki wis nglumpuk teng mriki hebat-hebat ngaten nika nggih. Nggih, saestu. Nah, nggih, Wan Pak sakniki- Senen rumiyin nggih. Nggih, saniki diolah lagi, dikembangkan lagi. Siapapun yang mau belajar, tidak memandang suku, agama, ras, Leres. dipersilahkan. Pokoknya seneng nabuh, sinau nabuh, wah tenan. Kopen. Rezeki sempulur mengko. Menika perdana Pak D Slamet. Dados tiyang mbahipun kula telepon wonten tasih wonten Kudus. Menika Nggih. nembe ngrawat mbahipun ingkang wonten Kudus. Nggih. Namun kengeramanipun wonten Jakabaring aslinipun. Wonten Jakabaring. Jadi kelahiran Palembang, sekolah diisi Surakarta. Insya Allah nanti akan kembali ke Palembang dan mudah-mudahan jadi dalang handal di kota Palembang. Amin. Pangestunipun Pak Undung. Sing penting sing tak jaluk belajar bener dadio dalang idola ken laris. Amin. Nggih. Iki dalang ora larang. Ha. Nek Pun. larang ku ya. Kalih kula mung 500, Pak. Panjere tapi. Tapi saya yakin ketika kita betul-betul dalam hati kita untuk melestarikan budaya dengan ikhlas melihat situasi dan kondisinya, mudah-mudahan kalau rezeki itu kan yakin saja pada Allah. Nggih Mbak Jangi nggih. Nggih, leres nika. Nggih. Anu niki napa ora afdol nek menawi jenengan boten paring suka dana swanten. Wah, suarane oh Pak Untung ki ya dalang kok mangsamu piye to, Mak? Kandhane. Dalang kerusuhan lho, Mas. Nggih. Monggo anu nyuwun berkahipun swanten ora montung. Ngaten nggih. Nggih, no. Luar biasa ini pesindene kok ayu-ayu kabeh Wah, malam ini. sindene meh jiro lupat mo 6 7 8 9 10. 10. Oh, 9 ding. Tak hitung loro mbok dhewe. Gen awet nom Mbak Jangi. Ah, nggih. Mungkin kok tak bawa ngidam sari nggih. Nggih. Mungkin Mbak Wiwit sing lanjut nggih. Ah, nggih. Monggo nyuwun tintinganipun Rama Kiai. Duh wong ayu pepucaning ati kaya ngene wong nandang asmara apa to awakku dhewe Duh dewa, ora sapa ajari wis hafal. Duh dewa Jawa
sami besok kapan ketekan cecer lan wong ayu umpamani rona kodho Umpamane renah kodho tanpa prau sasat sarah den babetri ngidam sarias moro monggo Mbak Wiwit Cemenang Mbak Wiwit buka celuk ya Tati prasetyane ati Tutaku mandeling netra linasa rasa rasaning triya nalikane roen dalu atiku lam-lamen marang sliramu Jaipongke Mas mati ora bakal lali Mas Wahyu lagae alus wae senggaki yo senggaki Yo
Sembah nuwun. Tepuk tangan untuk Pak Untung dan Mbak Wiwit. Ah. Iya. Badangi. Dalem. Pepunden kita ini luar Nggih. biasa. Nggih. Pecinta seni dan Nggih. pelestari wayang kulit. Padi Nggih. selamat. Oh. Diaturi minggah panggung. Wah, Pak. nggih no mesti. Nggih. Mas ojo bederoke. Mas jalani asapi tingkah laku bebutuh ngerti cara ojo ditinggal kabeh ngerti ora. bengkoke keri ing zaman Kok yo sing eling eling papopongan iku kodaya. kandhani bener kandhaku Yo, Masya Allah, wis penabuhe jan hebat. Pak Untung ini nodong saya. Pripun to? Ditodong. Wong kon joget. Ben awet muda, Bapak. Nggih, sugeng dalu, Mbak Sugeng Sange, dalu Rama. Mbak Limbo, Nggih, Mas apa ngaturaken namanya? sugeng pangabekti. Agung Prabowo. Prabowo. Nggih. Cek enom banget ya. Nggih, alhamdulillah. Tesih bocah. Gage bocah edan ngono gage. Bujangan ya, bujangan. Nggih. katanya Nyuwun sesorahipun Rama. Joko apa Jakabaring. Nggih, sakmenika wonten Jakabaring Perumahan Opi. Oh, Ogan Opi. Permata Indah. Nggih. Nggih. Matur nuwun panjenengan rawuh di Palembang. Nggih, menika Jakabaring ini kan Banyuasin Jakabaring. menawi sing komplek Opi nika tesih nderek Palembang. Dadi KTP-nipun ndereke Palembang. Nggih. Kene KTP. Matur nuwun. Nggih. Matur nuwun Pak. Untung udah bisa pagelaran wayang Nggih. pas malam tahun baru. Ha, nggih. Selamat tahun baru 2026. Nggih, ngiras pantes tirakatan nggih to, Pak. Nggih, Ya, mulai-mulaian. nggih. Kene wae. Nggih. Sindene Radi rapi, majeng Pak. monggo. Ha. Iya, iya. Nggih. Kon napa aku mrene? Anu napa Pun- nyuwun sesorahipun kalih Dono Suwanten. Iya, pertama Nggih. matur nuwun nih. Teman-teman lama semua ini. Nggih. Sekalian nostalgia. Nggih, leres. Jadi dulu Pak Dalang Nggih. tahun 2004 saya mengangkat wayang ini. Nggih. Waktu saya jadi ketua DPRD di Banyuasin. Wonten Banyuasin nggih. Ya, dulu dari Muba Banyuasin Nggih. ke Sumatera Selatan, Oh, nggih. pernah jadi wakil bupati. Nggih. Kemarin 2004 nyalon bupati tapi kalah. Dereng rezekinipun. Bukan wong Jawa ini urung bersatu. Wah, lagi niku. Tempat Pak Untung di Nggih. Palembang. Nggih. Baiklah kalau gitu saya mau nyanyi ya. Nah, nggih. Nyanyi Monggo apa napa? Mbak? Bu. Podang kuning ya. Nggih. Siapa sing bawani? Pak Monggo. Untung. Bawani podang kuning mo. Siapa suaranya sing Monggo. apa? Bu. Mbak Yani saged, Mbak Wiwit Yes. mang pilih niki. Iki nek Yo kita kabeh tampil kon sini. ngomuni nek dipilih kabeh. Nah. Dipilih salah satu engko enggak penak aku. Nggih, monggo. Kon nyanyi sing sapa sing Podang kuning. podang kuning Nggih. bawa dhisik ya. Nyuwun Tapi ora slendro apal sama, aku ya. Pak. Golekno catatan iki. Nah. Nadyan wujude mung peksi. Tepuk tangan kangge Rama kula. Terus no. Terus no. Terus no. Gawe yo. Bu Suci. Halus yo. Alus manis merah ati. Swingga
podang jenar. Tiba tiba Ibu bunga ing atiku. Jan ati bisa nyanding dadi tombo. ya mantap tuh yo suarane yo kung awan yen ngombe ora krasa keluyuran golek sing tak sayang ngopi kan kong gelaki ora krasa esuk awan nganti wengi Monggo minake Mas. Ayo dangdut kene. Oh
pripun kita beri tepuk tangan lagi untuk bidadari Ngesti Budaya Pujasuma Kota Palembang. Matur nuwun nggih Mbak Cangi nggih. Matur sembah nuwun. Pak De Slamet nggih. Pak untuk sinten? Pak De Slamet. Pak De Slamet nggih. Yo wis nyangoni ngene. Nggih, alhamdulillah. Ini apresiasi terhadap teman-teman pelaku seni. Nggih, leres Pak Untung. Luar biasa. Luar biasa. Wah, nah priyayi kene iki wis nek dono weweh wis jan ora metung. Pokoke dedet rata. Nggih. Penampilan perdana tapi luar biasa. Nggih, alhamdulillah awet berkah Saya pangestuni panjenengan. Kalau ini kan enggak bisa seni tapi saya penikmat seni. Nggih. Dengan pagelaran malam ini saya merasa bangga, saya Nggih. merasa puas. Insya Allah siap menjadi sutradara nanti. Nggih, amin. Yes. Next time, wah iya rasan-rasani sura arep dianake meneh. Ya amin. Wis pokoke aku sedika dawuh nek karo Pak Untung iki ora wani selak apa meneh. Nggih, salajengipun Nggih, monggo. Pak Sinten, Mang? Haji Tugimin. Ah, Bapak Pupu Haji Tugimin. Iya, monggo Pak Haji. Monggo. Sing happy Pak Haji. Monggo. Pinarang mriki kula tosi Pak Tugimin pinarang mriki Pak Tugimin diaturi nyati Pak Tugimin. Urung tekan kene to. Monggo Pak Tugimin sampeyan mriki kula Pak Tugimin narang mriki Wah, jan gua yang tenan bengi iki ya Allah. Matur nuwun. Sugeng dalu Bapak Sugeng Tugimin. dalu bujange. Nggih. Kula dipanggili janipun Pripun? boten layak malih. Lah pripun ta? Layake enten wakil kula. Kayake ya. Nggih. Iyalah ndak apa-apa. Lah niki sik gero ngeten ketapekan dereng mari nembe Dewi iki. Ya Allah nggih. Nggih. Benjing saking kundur saking mriki langsung sehat malah. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Mergane ketemu gamelan. Kula nek masuk angin nek krungu gamelan pemenang live ngono kuwi mesti sesuke langsung bergas. Niku pun ngantuk kok, tapi pun ketok niku cemerah. Oh. Biar madang iki. Nggih. Kula sampai pangling yang itu siapa, yang itu siapa, yang itu siapa. Nggih. Sampai bawa itu, ini bintang tamu dari Jakarta ya. Nggih. Mulai-mulai sing Mbak Suci. Bude Itu Suci. menjitok kok njemblek meniki apa. Oh, Bude Suci nika Pangling saya itu. nggih saya seger Pakde, seger du tapi. Tapi nyuwun pangapunten. Nggih pripun? Wonten wakile Mas Yono kemawon. Nggih. Monggo Mas Yono. Monggo, Wah, mayono. kula pun sepuh to. Ya meso nggawa duta Bawa- wakil. Wakil pun bawa. Lah nggih. Monggo Mas Yono. Wis ngarep Wah, Niku ajeng njupuk duit. dalem. Duite keri. Oh, dah iki. Siap gesek duite. Tuh kan. Oh, persiapan dhisik. Kula kan nggawa tanah menggo rokok mawon iki. Mboten nggo duit. Mas Yono sing nggo duit kan. Monggo Mas Yono. Wah, jan wah. Mas Yono wis gagah gedhe dhuwur kaya Raden Werkudara ya, Mang. Nyuwun pangapunten dan niki mboten ngertos napa-napa terus dipanggil ngeten iki terus keng napa Lah kula. kirangan niku Pakde. Niki nyuwun pangapunten sedaya mawon niki gek kula keng napa mriki? nyanyi Mas. Dalem oh nglawak. Awak. Lah kula kalih sinten lawake niki? Pakde Daswar. Pakde Daswar. Aja wis sesepuh empune Sumatera Selatan iya. Nggih, monggo. Pripun? Anu katuran Dono Swanten. Nggih. Lah sagete niku Monggo, bebas mriki acara bebas. acarane bebas. Heeh, acara bebas ki Nggih. los. Dalem?
Pamer. Lah dipamerke bojo kula namung setunggal niku nek bojo kalih ngono nggih. Kula pamerne. Lah niki namung setunggal bojone. Lah napa dimbui mleh napa? Dalem. Rencanane derien ngoten. Nggih. Cuman pun mboten wantun. Dijolke eketan loro, selawinan ngeten nggih. Mboten. Pripun? Anu ajeng kula ijolne ra dinem ngoten lho. Lah. Upgrade karep kula niku upgrade. Oh, upgrade. Lah niki mboten wantun. Lah sebabe? Kekuatane mun telas. Angel ya kekuatan wis entek. Monggo Mbak Wiwit. Yo. Jumeneng mriki gek direncangi kula. Sak gaduk-gaduke niki nggih. Dispoti, Cok. Topil wong lakan golek momongan. Iki klonjo Ayo badhe pilihan Ampun kelong masak serian ampun kujiwa Ngono kaya sepate kaya kuwi lho. apa to? Lah kuwi mau Genti mix ora pati cetha. Genti mix. Piye to, Mbak? Aku kok kleru wae itu janjane ana apa? Aja. Aku ora trimo. Lah piye to piye? Lah ya sepote kuwi mau lho. Lah Kaya mau pilihke kuwi iki piye? Lah pripun to? Lah niku Tobil wong legan golek momong. Nggih, terus Terus niki monggo, blonjo niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Terus Ampun kelo Mas sampeyan ampun kujiwa. heeh. Kula, lah ampun mboten. Oh, pun mboten nggih. Oh, ampun gadah Jawab, wis to. Ngerti kula Agustus Wah, wingi ampun. tesih kok. Nggih. Wah, iku kurang ajar karo Lah Mbak ora Yu. ngono lho Mas. Lah pripun? Lah niki lak ajeng tahun baru to. Nggih. Tahun baru. Di-upgrade berarti. Dulur baru. Nggih. Kanca baru. Oh, za. Lah iya. Kuwi kawane Ya, nek sing bojo Mbak temu. Wiwit ya. ampun banter-banter ajeng bojo baru Oh, ngoten. nggih mboten niku kanca baru. Oh, kanca baru. Kanca baru. Nyuwun pangapunten nggih Mas nggih. Wajan. Kawane Pripun, sing Mas? tembung ya, Mak. Dalem monggo Mbak Mas Wiwit. Haryono kersake dalem tembang nggih. napa? Ah, napa nggih? Napa monggo? Pelok barang napa pelok 6 napa slendro biasa? Slendro biasa. Monggo. Sing duet apa jambu alas ya kene. Nggih, jambu alas ki Wah. mawon Hewes-hewes ya genjrengane kene. muni. Nggih, monggo jambu alas Jambu kemawon. alas, ayo. Sagete namung niku macange. Dong. Ngono ya, yuk. Kelingan ireng manis
alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Sumpah wis janji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni Sumpah wis janji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas sedih manis rasane manis rasane jelas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging yo nelongso rasane ati rasane ati yen aku lakon melu duweni yo Oh, terima kasih beri tepuk pripun tangan. iki Nggih, matur sembah nuwun. oh ngaten nggih Mas, matur wis sembah nuwun kregengke. nggih Dalu punika, wah jan iya mak tenan. Wong kene iki wong budaya temenanan ya mak wis jan. Wis ora pokoke sing do weweh dono arata ora lokak malah kebak nek ngendikane Bapak Haji Anom Surata Swaragi ana. Iya. Tenan niku. Bajange. Dalem. Menika wonten sesepuh tebih saking Banyuasin. Nggih. Luar biasa, menika nggih pecinta wayang kulit. Nggih. Nggih sinten Pak saya? Pak D Amin Prabowo. Wah. Amin Ambari, nyuwun ngapunten. Pak Amin Bapak Ambari. Ambari nggih. Monggo, nggih. monggo Pak Nggih, Amin. Monggo duduk. Duduk. Oyo. Oyo. Dipun rencangi Mas Kuncung, monggo Mas Kuncung. cerita Mas Kuncung Sumadi monggo tindak panggung. neng kalopo Mas Kuncung monggo Mas Kuncung. Bapak Amin. Tan kali ulun. Sugeng dalu Bapak Amin. Sugeng dalu Mbak Limbo. Nggih, alhamdulillah saged rawuh mriki. Alhamdulillah diparingi bakas waras saged sowan dhateng pagelaran menika. Nggih, matur sembah nuwun sanget walah Bapak. Kula niki sing matur nuwun wis suwe ra ketemu wayang kok ya iki kuwi. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah. Nggih. Niki kersane kan napa niki kok Wah nggih, jenengan bawa no. Afdole mesti bawa. Bawa apa to ya? Lah monggo menawi bawa menika monggo. Wah, ketoprakan ya. Apa? Kinanti sandung. Wah, ya ini. Iya, ketoprakan ya. Heeh. Biasane ya ngono. Lah nggih. Duite karo sapa biasane iki? Ayo. Wis sapa-sapa gelem aku iki. Ayo engko. Sinten? Aku ki penak. Anu sapa iki? Ayo sing wani ayo sapa ya? Budhe Ngatmi apa Budhe Suci? Ning ya nyuwun ngapunten nih ya. Barang wis suwe ra bengok kok ya. Oh, nggih. Kok nek sok kepleset barang nak ya. Budhe Suci ya. Ya. Wis pokoke iki sapa. Mau Budhe Suci urung jumeneng saiki njaluk berkah. Wis ben sehat. Wong wingi
Aku krungu kabar mbok deku suci jimatku siji ae sakit ya Allah. Lah aku lek lah sesuk ki piye? Guys ya. Ya. Nyeng. Jarene sing sepuh mau ora entuk ngadeg. Lah nek wau khusus yang muda-muda. Oh iya. Lah nek niki Khusus sing tuwa-tuwa. kula mboten ngaten lho, Dik. Lah aku yang mau sampean lah iki. Ngapunten niki yo ngado-ado sing sembah wae. Ora nyono lho, Le. Wonten dawuh pripun? Putune Pak Atmo kok iso kaya ngono. Lah nggih, alhamdulillah Ana Bude. tukang gaweni Tenan. apa wayang kerdus. Lah nggih, kaya kerdus. Ha nggih, wong iya sing momong awake dhewe nyawet cilik ki ya Mbok De Suci, Pak De Jiral. Karepe arep digawe apa? Aku mau jaran, aku ora iso dadi jaran. Aisyah ya. Iya. Lah, piye jarane semene gedhe Loh, sing piye to? Ndek wingi kae yo melu jaran kok ning anu. Wis ora perlu jarak ya anggere temenan ora apa-apa. Ha nggih, yo Duruk. Saiki aku gelem ngadeg. Duruk. Hah, iki toprake mu. Lah nek durung-durung wis telutur lho, Le. Oh. Peranane apa? Drama. Oh, drama. Lah kok durung-durung kok wis telutur? Oh. Sampean dadi apa? Apa-apa gelem aku. Apa gelem? Iya. Kakang Mas Amin. Walah ya kebagusan nek ngono kuwi no. Kados pundi kula menika Kang Mas, sasampunipun kula sampun iki mulai. sepuh Kang Mas. Wis padha aku ya wis tuwek kok ya. Ora kaya biyen ya. Mugi kemawon angsal jampi anggenipun mayang wonten mriki nggih Kang Mas. Dewangi nganti muter-muter jare golek kono iki ya. Nggih to Kang Mas. Welah. Mboten matur kalih kula. Ya ya. Jangka urip majinggosa upama. Walah urung-urung wis kemringet ngene iki piye? Lah nggih lah pripun? Ya iki arep drama apa iki biasane iki? Ajeng drama napa monggo? Sri Tanjung Sida Paksa. Biasane ya, Mbak. Napa? Langsung arep nembang Le. Oh, mama. Iya. Nggih. Menjang lemon. Ganti tumpuk sedhela. Nah, biasane kalau begitu. Lastra. Mangga kula ladosi Kang Mas. Sing ayo disegani. Cetak kirim bangsu alase. Janji sabar Kang Mas Amin Prabowo. Sampai jembar-jembar marine kompak nggih. Kok ya enak ya. Enak. Nek ketemu, nek ora ketemu ya dasar. Lah benjing nang anu nanggap dhewe. Wis sesuk. Jeng sura. Wis sesuk aku wayangan dhewe. Oh, Oke. nggih. Sok nek nggon aku, Mas. Siap, Pak Amin. Wah Wah, iki yo apik kok ya. kula wis Apa ngado-ado regane larang cerak rak trimo murah ngono. pun pokoke kula niku nderek pokoke iso rawani swara. Mas Amin, Piye, Cok? panjenengan menika piyantone injih alit. Ya panjang cilik. Ning kok anune gedhe. Lho, lah wong nggon ngono ki ya iso digedhek iso dicilike kok ya. Oh nggih ta? Oh, ngaten. Niku mboten napa mboten ngeres nggih. Suwantenipun. Monggo Monggo. panjenengan rumiyin. Monggo aku kiri lali kok iki.
Iki lali kok iya. Aduh, lali tenan iki. Ayo karo jeneng iki. Iki kok kan ngoceh malah lali kabeh. Kok tekan ndi ta mau? Tekan Promnas. Tresnaku tanpa Swara suling Jeneng kelali. Wis paparing Pak Untung wau nggih mun peparing. Kaya Pak Slamet. Pak Yono mun peparing. Nggih. Niki dereng lho. Napa Budhe? Wau lho. Pamen. Pamit dereng lho. Napa kita? Dereng. Ya dalange ya melak ijo lho. Wis pokoke aku manut nang kene iki ya. Nggih, monggo. Monggo Pak. Monggo Kang Mas. Nang kasur daleme Pak Amin ya tenan iki. Kowe lemu-lemu. Iki ya lemu. Nggih. Wah iki lemu kabeh iki weh. Iki lemu kabeh iki cilik, nika cilik. Sing kuruk ora aku iki. Nika nggih wonten sing cilik nika, anak bawang nika nggih nembe belajar. Nggih. Pentalono payu doro. Suara suling tumandang suarane. Panjenengan menika ibarat buat penjahat apa saja nek kelakon setia nek kelakon janan wonten aku dhisik yo Mas ora ngenteni Yo Mas digawe becik ora niteni nang kowe jangono. Wah jan kompak banget sih dene. Ayu ayu. Ayu-ayu men Ya ayu-ayu kabeh ngono ya. Kabeh ayu Sing tenan elek iki. gur aku dhewe berarti. Ala jenengan ya bagus lho Kang Mas. Nyun Bagus. pangapunten Pak Dik. Ngeten Bagus. iki ayu-ayu cantik-cantik. Wah mungkin nek teng dalem. Padha ae. Wah nek wis ning Mbok De nek wis ning sawah wah dodolan sayur rider ngeten Wis iku ora usah buka le. Oh tenan wis jan. Nggih, monggo pun teraske. Neng si pabriknya. Ojo Nesu-nesu. ojo Tombo loro serpeke kok. Kang Mas Amin. iya wong ayu Benjang menapa panjenengan menika badhe klamar dumateng kula Kang Mas? sesuk nek dhuwit wis akeh tak brukke kabeh Nggih napa Kang Mas? Napa sampean ngingoni sapi menika tesih kathah nggih ngingoni sapi? iya Nggih. Dilamar sapi setunggal kula nggih purun lho Kang Mas. Alah. sapine urung
padha ijul kaya melak. Nggih ta. Matur nuwun. Sugeng dalu. Nggih, matur sembah nuwun. Ingkang enggal. Rama amin. Wah. Aduh saka Banyuasin ngono. Tok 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 tok. Wah, matur sembah nuwun. Wah, iya. Wong tuwa le digarap lho le. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbok De Suci. Wah, wis Ya, jan tenan. padha-padha. Nggih, Mbok De, wah Pak Untung. Nggih, Mbak Jangi. Dalem. Menika anu pemain ketoprak rumini pun. Oh nggih, wis. Kene iki ketoprak enek, wayang enek, Nggih. jaranan komplit ya to. Nggih. Budaya ning Jawa ning kene wis kaya ning Jawa rumah saku. Wonten sing nuruni. Pripun? Nggih wonten sing nuruni. Wonten sing ingkang nuruni. Sawantenipun kados ketoprak niku Sabta Mandala. Oh, Namine Sabta Mas Kuncung Sumadi. Wow, Mas Kuncung. Nggih, Nggih, wong rampung. saderengipun Mas Kuncung Nggih. menika kula suwun Sinten, Pak? Pak Suroso SE, Ah, Pak Haji Suroso Pak rumiyin. Haji Suroso. Nggih, minggah Nggih, nggih, panggung nggih. sekedap. Hah? Manten nika Mas Kuncung mangke. Pak Monggo. Suroso ketua Ikawangi, Ikatan Keluarga Banyuwangi, Oh, Sumatera nggih, Selatan. nggih, Ikatan Nggih. Keluarga Banyuwangi. Nggih, Monggo. iya. Wah. Nggih, Sugeng dalu, Sugeng dalu. Mbak Jange, Mas Nggih, Dalang. Bapak. Sugeng pepanggihan. Nggih, nderek Kalian tepang kula. Gladiwanuh Rama. Nembe wis pindah mriku panggih nggih. Amin. Mugi-mugi pagelaran ringgit dalu punika saged menghibur Nggih, amin, kita amin, amin. sedaya. Nggih, amin. Lan alhamdulillah bersyukur bangga luar biasa pada malam hari ini. Nggih. Ternyata kita semua di sini disatukan oleh yang namanya budaya. Nggih, Pak. Nggih. Ya, siapapun kita, ternyata kita mempunyai cinta yang sama, Nggih, leres. yaitu budaya. Budaya. Alhamdulillah, Nggih. para sinden Nggih. yang tidak asing lagi, Nggih. sering dalam satu panggung yang sama, Nggih. di nuansa yang berbeda. Nggih. Nah, nggih. Mugi-mugi Mas Dalang Nggih. akan selalu eksis Amin, amin di pangestunipun. Palembang karena betul-betul ada regenerasi dalam melestarikan ringgit Purwo di Nggih. Kota Palembang. Nggih, amin. Dan kepada Puja Suma, kami atas nama Ikatan Keluarga Banyuwangi Nggih. Sumatera Selatan mengucapkan selamat dan sukses telah berhasil menggelar pagelaran wayang kulit malam ini dengan dalang yang sangat potensial, Nggih. Mas Agung Prabowo. Nggih, amin. Mugi-mugi Nggih. betah teng Palembang Siap, lan amin. terus eksis, terus mengembangkan diri dan selalu dicintai oleh para penikmat seni. Amin Kira-kira ya begitu. rabbal alamin. Nah, Nggih, terus nggih, nggih. napa malih Anu niki? nggih, anu mengke anu kula derek tanglet, Pak. Napa? Wangi. Ika Wangi nggih. Nggih. Mengke ulang tahun wayang. Oh, nggih. Oh, Insyaallah iya, apa. ulang tahunnya bulan 7. Oh, Cek bulan adoh. itu, Cek adoh. Wis pokoke dijadwalke sik. Marai kula niku anu maine iki tebe-tebe. Oh, nggih. ngoten. Tanggalane Mas. Tanggalane. Ora mesti yo ya. Insyaallah nanti kolaborasi Nggih. Kawangi dan Puja Suma bisa Amin, tampil nggih. dalam satu panggung yang Wah, sama, ini menjadi- digabungkan nanti seni-seni Banyuwangi. Banyuwangi Nggih. itu kelihatannya Jawa lewat, Bali belum sampai, Nah, betul itu, Pak. ya kan? Jadi Nggih, Jawanya leres. lewat, Bali belum sampai. Belum sampai. Tapi di sini alhamdulillah Nggih. eksis, dan ini Nggih. para sindennya ini sudah tidak asing lagi dengan Nggih. gending-gending Banyuwangian. Nah, nggih. Semuanya ini, Banyuwanginan. apalagi Mbak Ah, Wiwit, Nggih. ya kan? Semuanya sering eksis. Nggih, Nah. nggih. Wah, eksis doyo. Mudah-mudahan, saya mohon maaf, saya tidak bisa bowo, Nggih. tidak bisa gending, Nggih. tidak bisa nyanyi. Jadi nanti saya wakilkan dengan Monggo. saudara saya Mas Kuncung, ya kan? Oke. Ini saudara saya Mas Kuncung. Nggih, nggih. Wah, Nah kalau beliau ini wes pokoknya pakar dari segala pakar. nggih. Nah terus Nggih. napa? Monggo gerajakan Banyuwangi boleh?
Oh monggo lek Gerajakan Banyuwangi insyaallah sik rada iso tapi kudu dikancani ra iso. Ah dibawani sapa sing iso bawa yo. Mempiat mayon paman. Ya sapa iki Mbak Wiwit apa Mbak Yani? Mok. Se. Ben dibawani sik to yo. Sabar. Membiat mayun paman. Arep bape Pak Detri. Direbapi Pak Detri. Oh lagi repot. Oh wayah metu. Monggo, Mbak. Jajangan. Suarane gandeng pelampiangan Taman Sari Nusantara. Dados Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon hanekani ngilangaken susaing ati. Semburan
sisir gerajakan Sik semayanan mati janji urip sir-siran ami gending asli nyanyu wangian Kerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon hangetani ngelanake susah hati matur nuwun Matur Mas sembah Dalang. nuwun Rama. Wah, iya. Mas Kuncung kembali Wah. monggo Mas Kuncung, wah jan iki nek ora kleru riyen penyiar radio. Wah. Saiki wis tuwa wis pensiun. Nggih, wong kula riyen zaman sekolah SMK kula rak teng mriki riyen. Nggih. Kelas 2 kelas 1 sampai kelas 3 iku penikmat nek dalu mirengke jenengan niku. Oh, ngoten. Jos tenan. Nggih, matur nuwun. Nggih. Riyen Dimas Agung kan 10 tahun kepungkur kan Nggih. nate nderek pagelaran pentas dalang. Nggih, lomba riyen. Lomba, nggih. Untuk Wonten. semalan perdana malam ini. Oh, ngeten nggih. Nggih, Jadi, leres. Pun 10 tahun niki nembe kepanggih malih. Nggih, duangu sangat kula mboten panggih Nggih, jenengan. matur Wah, nuwun. iya. Dalu niki saged Nggih. pinanggih kalih panjenengan. Nggih. Nggih. Nggih, monggo. Matur nuwun dhumateng bapak-bapak ingkang tasih lenggahan ing dalu menika. Menika sampun samekta bakso khusus Nggih. dalang mbok menawi mangke bar subuh mawon. Nggih, kula tak bungkus mawon. Oh, nggih bungkus kiki mawon. Bungkus barang. Nggih, matur nuwun Pak Haji Suroso, Nggih. Ketua Ikawangi kang sampun Ikawangi. ngaturaken lalagon Banyuwangen, Nggih. Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Ugi katosipun saking Paguyuban Bakso niki ketuane badhe kondur nggih Pak Nggih. Haji Tukimin sak rombongan ndherekaken konduripun sehat wilujeng dumugi wonten ing dalem. Matur sembah nuwun. Nggih. Paguyuban Niki bakso. kula kan napa niki? Nggih, biasa. Nah, Setiap niki- yang maju diaturi dono swanten. Nggih, niki gandeng pengrawite nembe dahar mbok menawi niki Lah- istirahat riyen setengah jam. Oh, setengah jam selak bubar engko. Nggih. Niki niki wau Mas Edi Suhardi katose dalu niki Mas Edi nyuwun ngapunten mboten wonten sabun mandi. Acarane ngawi gamelan nek Nggih. Niki klasik. klasik nek ajeng nami sabun mandi ya sesuk nganggo alat dhewe. Nggih. Nggih, gandeng niki wau gandeng swasana ing negeri kita khususipun wonten ing laladan Aceh, laladan Nggih. Oh, nggih. Sumatera Barat, laladan Sumatera Utara, Utara. nembe Nandang Sungkowo. Kataman bencana Nggih, bencana alam. tanah longsor, Tanah longsor, banjir bandang, banjir ageng. Nggih. Kula kemutan niki wau rasan-rasan kalian sesepuh pengrawit Pak Didaswar Nggih. kalian Mas Tri. Bu menawi tasih kemutan rumiyin wonten lalagon penghijauan, Oh, nggih, penghijauan. reboisasi. Reboisasi. Lagu Karya menika besar karya- Kinarto Sabdo. Ah nggih, saking Klaten almarhum Klaten, Kinarto nggih. Sabdo. Leres. Kadosipun tembang menika jumbuh kalih swasana Nggih, Slindro. ing negeri kita. Larasipun Slindro Menyuro nggih Pak Dik. Nggih, Nggih. Slendro Manyuro Nah, nggih. nggih Bu leres. menawi lukir rumiyin pengrawitipun Ah, nggih. dicobi Kalih- mengke bareng-bareng nggih Mbak Suci tasik kemutan mboten Nggih, lelagonipun penghijauan. penghijauan. Ya nggih. Menawi kesupen kula wonten cakepanipun.
wonten YouTube. Yen kongsi ya. Lagunya Penghijauan. Untuk mengingatkan kita bahwa hutan yang sudah dibabat habis itu akan menimbulkan bencana besar. Begitu kita ingatkan kembali dengan lagu reboisasi atau penghijauan. Karya Agung Maestro Gending saking Klaten. Nggih. Almarhum Ki Narto. Margi Ki Narto Ki Narto Sabda nggih. Sik polane lancaran. Ayo karo. Momol umanem. Yo karo dudah mutiara kependem. Yen kong sia kekayoning pegunungan rinusaan kongsi gundul kabeh eling-eling bebayane erosi kang akibate mahanane banjir sakiwa tengene mula besok ditanduri bagian murakabi bener tur diatur tinatur rinti-rinti kang asile merajane negari kongsi gundul kabeh eling-eling bebayane erosi kang akibate mahanane banjir sakiwa tengene mula dadi tangguri Mas Kuncung, wah iya ngelingke karo awake dhewe. Yen pembabatan hutan ya to, kuwi marai erosi kang akibate. Iya, rakyat sing sengsara, pejabat ora eling yen alas dibabat entek. Akhire rakyat ya babat alas iki sing nampa akibate. Babat alas niku kenging ning asal umurnya cukup lalu ditanduri meneh. Direboisasi. Dadi ora angger tebang ketoke wit jati gedene sambu angger dibabati tok ya. Apa meneh ge diratake gur dadekke kebon sawit. Iya, arep gawe rancakane susah saiki. Nggih. Gawe ngono kuwi ya mengko nek wis mlebu anu regane larang ira ngarep. Nggih. Kayu jati tenan iku. Iya matur nuwun Mas. Nggih, matur nuwun iki Mbak Limbuk. Nggih. Pripun napa tasih dipun lajengaken mawon mbok menawi tasih wonten. Nggih, monggo Rama Untung. Nggih. Oh, Pak. Sinten malih nggih?
Menika nggih rawuh Pak Jasri. Oh, nggih. Pak Ketua Jasri. Ikatan IKBP IKBP Paguyuban Kirawuh. Pati. Ikatan Oh, nggih. Keluarga Besar Paguyuban Pati. Ah, nggih, monggo Pak Jasri mbok menawi tasih. Monggo menawi tasih lenggah. Nah, katuran Wonten mriki. minggah. Napa ramane? Pun Oh, pun kondur ya? Wah, Pun nggih, kondur nggih, sudah nggih. pulang. Nggih, Kadosipun. Wah, Nah, nggih, ya. nggih, nggih. Do lelekan Nggih, wong saiki do Nggih. anu nggih niki sareng acara-acara keluarga tahun ninggal tahun baru nggih ngeten iki. Nggih. Kadang-kadang wonten ing griya nggih wonten acara piyambak-piyambak. nggih, maklumi. nggih, nggih. Napa Pak Haji Suraji badhe Monggo. Napa Pak Ustaz Sunarto? Ah, iya. Napa iya, jenengan badhe ngaturaken gara-gara rumiyin Pak Ustaz? Iya, iya, iya. Nggih. Matur sembah nuwun Nggih, Mas Kunjung. matur nuwun, monggo Nggih, sampun dipun ngregengaken ngringaken. swasana. Nggih, matur Mbok sembah menawi nuwun. namung menika saged dipun aturaken monggo dipun lajengaken malih. Nggih, matur sembah nuwun. Iya, iya, Mak. Mengko ngenteni jam 12. Tet kita doa bersama. Ya, mengko aku njaluk berkahe Romo Ustaz Sunarto ya, Mak. Ning kowe iki jek jam pira iki? Oh, jek kurang seprapat. Ya, jek iso sak lagon iki. Ya. Ndel detel kae kumpul wah layangane wanca warna kepukane ndel detel kae kumpul rasane batobat suaramu tekan dindi. Tak jarak tak gawe slendro kok. Kaya kuburan satale sekukur katoran. Kae montore mabur. Satu kali lagi. Orang wae la le le la. Yo. Yo kur. Dadah kae. Wayangane muncul warna debukane. Dadah kae. Abad obat becike Mbak Wiwit kaya yuk kaya yuk Kaya ben karo ngiling-ngiling kok ya. Kowe iki senengane gawe-gaweke. Dadak buka buk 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 buk. Ha iya ora ngono do. Wong sing diapalke kok Lintang Asmara ya kuwi ya lagu apik. Iya maksudku ya sing lawas-lawas Semarangan kaya yasane pepundhenku Mbah Narata Sabda. Iya akeh banget gedeng-gedeng dolanan ya, Mang. Iya iya iya. Nyanyanyeng nying nying nying. Kantem lincak ling kita sorwe. Oh
Ayo arep kaya apa meneh kowe. Rame-rame wis rame ngene kok rame-rame. Ha iya. Swara suling kumandang sarane. Suling-suling kabena umine. La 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 la. Satu kali lagi. Pengendangnya kupingnya bosok. Satu kali lagi. Oh, tak jaluk siji neh kok ya. Nah iya. Nyo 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 ya. Ah, ngono iya. Kowe iki senengane gawek-gaweke ya ora apa-apa. Pirang menit kasih iki. Iya. Wis gayang tenan ya, Mak. Iki sing urung nembang sapa ya? Wis kabeh. Oh, kene barisan kene sudah semua. Ninunoneneno. Ya. Wis karo didaharse yang karo tau tuh. Mau wis nek warung pojok. Kantongan imbal tondo kampung. Wirawiri katon lela ya kurang 7 menit karo ngenteni jam 00.00 iya. Nggih. Yo ki seragenan Budhe ngatemi. Ayo, yang belum berdiri Budhe ngatemi. Yo coba. Halo, selamat malam. Selamat malam, Mas. Iki karo ngenteni 7 menit kasih iki. Sak rambahan wae ketoke cukup 7 menit. Pripun? Nembang seragenan monggo, bebas. Ora ana penyuwunan, ya to? Nggih. Nggih, anggere aja gala-gala, angel gala-galane tapi. Sing gampang mawon nggih. Nggih. Nyuwun gelo mawon, Mas. Gelo. Gelo. Monggo Mas Wek, aja mrengut wae. Gelo, nganggo jaipong langsung wae, yo. Ayo Nduk, ngadeg joget kabeh. Ket mau duduk.
Pak Ustadz katuran minggah wonten mriki memimpin doa supados sedayanipun saged sempulur rezekinipun kathah. Nah iki ya malam ini itu acara doa bersama uga ya Mang. Sore mau ya wis yasinan bareng-bareng, tahlilan bareng. Monggo Rama Ustadz Sunarata. Ya pas jam 00 jam 12 malam pergantian tahun. Monggo Pak Ustadz, ndi monggo. Pak Ustadz. Pak Ustadz Sunarto, monggo. Pak Ustadz Narto.
Ndi mau? Hah? Oh lagi nganu petasan ya Allah. Lah iya ta. Ya wis ngene wae. Gandeng tesih sibuk monggo Al-Fatihah sareng-sareng. Mugi-mugi ing tahun 2026 kita semuanya diberi kesehatan, sehat, tentram atine gitu. Nikmat sehat kuwi larang regane ya, Mak. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ghafarallahu lana wa lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Anduk, ya, alhamdulillah. Bengi iki ujupe wis kelaksanan kabeh. Ya. Kabeh wis kelaksanan. Apa ingkang dijangka muga-muga di tahun 2026 kita mendapatkan rezeki yang melimpah. Kita diberi kesehatan, seger kewarasan. Wis ora ana sing lara, ora ana penyakit kaya corona kaya tahun-tahun sadurunge. Wis tinebihno ing saking beda godha lan rencana ya, Mak. Iya. Pancen kaya ngono ya, Mak. Iya, bacutke lakon. Bacutke lakon. Engko rampung jam pira? Jam 7 ya lah. Karo menikmati apa kuwi jenenge bledosan kembang api. Nyuwun dipun walik Pakde sarungipun dipun walik. Lho, sing geder ilang. Ya, kok sik ngenteni. Sing geder melu ngurupke mercon. Oh, tuku mercon. Oh, dah. Melu bledos ke mercon. Ya. Ya. Wis ora apa-apa. Bacutke lakon, nutuke laku ya ana. Iya, mengko ndak didukani karo sinuwun Raden Werkudara ya, Mak. Nyuwun dipun walik Pakde sarungipun. Nyuwun dipun walik Pakde sarungipun. Ya. Nggih, wonten lepat lupute ngatur kula nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dandane kang sekar gadung lawan kembang bener kangesmu winor lan oyot-oyotan kati kusuma barang mawur kang dupa kumalun galun katimeka lera membo bathara aja turu sore ana dewa nglang jagat nyangkeng pakara kencanane isine tunga sandang kalawan pangan
Yo iku bagian nipun wong melek sabar narimo Wau kaya mangkono kocap Sang Patih Werjan Wendari sampun kasil nyidra garawanira Sang Raden Samba Wisnu Brata. Wauta kaya mangkono Sang Patih Werjan Wendari sidangali tokok blun sarta nayakaning praja mangkono regedeg pindha bingkuli.
karaming kuring angkara hakarana karana marati sini sinawang resmining kidung sinupa sinukarata mereh ketarata pakaratining ilmu kang tumrap ning tanah Jawa agama hageming kaji kowe iki nek arep gawe apa-apa ki karo nyawang kancane tolong. Ayo to. Ayo to piye to piye. Aku kok salah wae kat mau ke. Jan. Ayo. Aku mbok luputke wae aku ki janjane rombongan apa ora to iki? Wah. Wong aku lagi arep ngerek rokok ngene cangkemku sing nyonor bareng. Oh lho. Gek sowan sik kono. Oh poh. Sone iki cut balemu. Wonten dawuh bose. Wonten dawuh. Wah sang sinuwun patih Warjan Wulandari pripun sampun kasil napa mboten anggenipun paduka nidra Dewi sapa lho Dewi sapa ya Maya aku ya lagi ya Dewi Senggatawati ya garwanipun Raden Samba Wisnu Brata kok pun dina iki aku kasil nggonku nyitra garwane Raden Samba. Lah lajeng saiki mapan ana kaputren. Mapan wonten kaputren ya, mapan ana ing kaputren Candipura. Oh, lha nggih. Nanging maneh durung gelem digarwa dening Sinuwun Prabu Renggane Sutaka. Wah, lah iku angel. Sulit iku, Kang. Ya sulit piye kok. Ha iya, wong ya jenenge bojone wong kok ya dicidra bang diculik. Ha iya. Kok wonten tinumbaling kang adawuh. Kiraku Praja Ndrawati upa meneh Praja Mendura ora nrimake anak mantune dicolong ya mestinipun. Nah iya to sapa to sing lila legawa bojone kaya disaut wong. Gak enek sing lila. Iya. Pun to nang menawi kula elek mang balekke. Ono ambulan kae. Oh. Sapa lho? Lek Joko. Iya. Ayo kalenggan samengko krik lampit rungkat kimpul gajah gelar singa bareng kok. Kersanipun jaga-jaga bebeteng praja Candipura. Mesti akeh para nayakaning praja para prajurit Ndrawati goleki sing jenenge Dewi Senggatawati lah. Nggih pun kula pok entar derek. Wis saga pokoke iki melu-melu wae ngono kae. Heeh. Melu ki aman, anut ki aman wis pokoke. Nggih sendika dawuh. Patih Tumenggung. Kula wonten timbaling ing Ngadhawu. Tatanen barisan
sadanen barisanmu tabuh bendhe kinarya budhaling para wadya bendhe pisan tandha dandan kapindo syaga kadelu kabudalaken ning Gusti ngestakaken dawuh ora ana dawuh malih amit pareng madal pasilan enjing bidal gumuruh saking jroning praja ingkang palakaswa prabusananira lera surya gadawi saka ing calon iki para somedeng ketuk paning sabocah ing kira marah bapak bangsu miret nosoro ting soraya nampek mikolan lain punata sang patih sigrang nata baris nabuh bendhe kinarya tandha budhaling para wadya mangkono budhaling para wadya Cinandra lalu mangsa suling Hey! Oh! Awas.
Jaki, Prakoto, Prabowo. Lumpuk, lumpuk. Kakang Udawa. Lampaing rata tanantara prapteng sukuning hako haram tumingaleng pakuwon asrine nendeng saing praja Bumyung kang pratangga busekan kang prawatya Kakang Udawa Setyaki Ban Prabowo lan kowe Patih Pragata ora semono uga wah iki kedayoan Kakang Hanuman iki lho nggih ah iya malah para nyata iso paring sabiyantu. Nggih. Ora digenteri kaya pengajian. Nah, oh ndamik. Ah mbok sing sareh to kok. Iya. Lah ini rak yo krungu. Wah, radalah Pragata. Wonten timbale kang adhawu. Dina iki aku menyang kasatriyan Jodipati perlune bakal mertinjo marang anakku si Gatotkaca. Cubriya rasaku Gatotkaca nyidra Dewi Senggatawati. Nanging kuwi jek Cubriya ning malah dadi salah penampa marang si Yayi Werkudara. Lajeng kados pundi? Gatotkaca temah di Pulau Sara dikepruki karo bapake ning tujune kok isih kena dielingke Yayi Werkudara ki mau. Mula tak jaluk Wajabala Dwarawati lan Mandura nyawiji ngreketake tekad golek isi mantuku Dewi Senggatawati. Lajeng nyebar ngalor lan ngidul. Mestine maling ngaguna kae
ora adoh saka negara Mandura utawa negara Mbarawati. Oh, makaten. Ban Prabowo, kula wonten timbale Kang Edewu. Ya sing diceluk ki sapa, Wong Prabowo. Kula wis rada ngantuk lho. Ban Prabowo, kula wonten timbale Kang Edewu. Apa cak? Karik rampit brungkat kimpul gajah gelar singa bareng. Waton lanang nyeklo gaman. Lho niki sendika ngestaken dawuh. Budal dene iki. Pamit no.
turahan tangaraning jure kung maguru kangsa tata kadya ora pancriting turang kesti ora kathah ingkang docon layu seneng atiku ini mantap sip sesuk dibaleni meneh durung soyang nggonku metu saka negara Candipura welatan ana menungso brengose disampirke kuping bayu bayu ayo ngaku kowe sapa maling aguna tak rasa negaramu malah maling mungko sing durung-durung kok wadon ucap karepmu piye iya negara Dwarawati ketekan maling aguna sing ilang bojone anakku sapa kang aran Dewi Senggotawati kowe fitnah aku ya garap fitnah aku ora mungkin kok nyolong kok bojone wong nanging jubriya rasaku sebab mirakel ing Kalenggan iki negaramu pacak baris kowe siaga aku ngerti rasaku ki ora tau luput sugih kentel Bondowani ayo apa abamu lek nomripatmu jeringan gobokmu ayo tebak dadamu ora kelakon mleseti gamu rajat apa waret ayo katepno karo sanmu Gus ora-orane mundur sajangka ayo oh ayo maju legane atimu
Ayo, ditunggale. Setyaki. Apa sing katon? Aku ora wedi. Was. Angono. Oh, ganti. Ayo maju. Pupuh Windy cah dasmu cacalan
Mati dengan at. Oh. Wit. What? Yo. Ah. Ah. Oh. Oh. Bolong. As. Wah. Ot. Oh. Oh. Ah. Ah. Ot. Ah. Oh. Oh. As. Oh. Ot. Ah. Ten. Oh. As. Ayo. Mati. Mati yo Ben. Aku wis tuwa. Hey. Hey. Ah. Ah. Oh. Ose. Ampun. Ampun. Ayo. Monggo apa nyawa? Ampun. Ah! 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 Puto Pandhawa tata kati wisaya Indriyaksa sara maruta ing mundur-mundur iki kabeh dudu pantian wadya bala mundur kabeh ayo mundur kabeh awas ayo mundur kabeh tak terajangi dhewe
tiba junjung sampai rake junjung ucalake Picak matamu. Picak matamu. Dewani karo Baladewa. Ngerti iki sapa? Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo. Kaki. Kowe sing nyolong Dewi Senggotawati apa ya? Ora ora? Mboten, ora. Udane kok ngene. Ayo. Aku. Ayo. Yen kurang sekti meguru. Ayo. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa sing wadep. Nata Mandura Prabu Baladewa sing mbok adepi. Wasi Jaladara, ayo. Iki. Majuwa. Tak juwojok nenggala. Aja wikat. Oh, marat. Ayo. Kurang guru meguru ayo, kurang sekti. Ayo. Kurang bawa bedati ayo. Ampekan kowe mung menjala. Ora bongko ing tani Baladewa parat. Parat. Oh. Mati tenan le. Piye Kang Togok? Bose dhewe. Wah, wis dan. Wah, dadi layatan ngene iki kepiye ta iki? Ayo mung suwe wae Prabu Baladewa. Ayo to. Meso wae kaya. Yung. Piye iki? Piye iki, Kang? Gotong ya ora kuat. Gendeng kok gedene semene sak bakar. Kok anu celuke ambulan wae apa ya? Heeh. Celuke ambulan. Ambulan. Ora kayune. Digotong ya lho. Bismillah. Aduh. Apa tega?
Kurawa sejati Pangira jagat godhong kinar Yaro mambe Pratya Kembang lintang salaga Wasuryalan tengesu kasirep embun lan udan puncak bumi angka sopratiwi oyati bayu badra yen kembang kembang manur Pinanturne pinggir sumur tanpa mundur gaya raja adilama clorot jelek sasirip ping sang wangarak gumanto sing dalu mangkono sang patih Rejan Wulandari kaseser yudanira mimpang dalan foto kowe mangkono kocap ing karang kadempel sang Kilurah Semar Badranaya sigra mijil puspa lulut sekarati ngantoha reksa laing kono wau mijiling punakawan catur hadhetenguk wonten ing saluhuring cakrup sinambi nyekar dandang gula turu lari monggo Budi Suci kang
Jan suarane penake ra karuan. Gen-gen kaget. Ya, tetep. Dandang gula turu
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Gareng, piye, Tru? Ya Allah. Budhe suci bawa dandang gula turu lare. Malah keturunan. Bawa dandang gula turu lare. Wah, jadi pedhot. Lah iya, wis alhamdulillah wae ya dikeki jawah raketang sedhelok. Lah ya dayane priayi sepo ya, Truk. Heeh. Wis jan. Wis matur nuwun Budhe Suci. Ya iya, pepundenku tenan iki. Ha ya sing ngopeni awake dhewe ya. Wis alhamdulillah wis berjalan sampai saat ini. Nggih. Heeh. Iki ana pengundutan Kang Gareng. Saka sapa itu? Bapak Haji Suraji. Nyuwun glathik glinding. Angele ya wa. Sing anu Bu Surti. Ah, Bude Surti ya. Iki penyuwunan Bapak Haji Suraji. Gawe pelok barang wis aja sing biasa wae ora sarno. Angel men. Penak. Tenan. Wis pokoke kanca-kanca tak dongake sehat kabeh, sesuk entuk rezeki sing akeh. Amin. Melu nyandi. Tak kira arep dijak jaranan, aku ora iso jaran kok. Iya, Kang Joko matur nuwun Mas Joko. Iya. Nyuwun slendro sanga Pak Detri sing gampang-gampang mawon. Iya. Wah, jan elok tenan e, Tru. Wah, ngene iki. Gatheng glinding. Rong barang. Ora mos aku wis ya. Kinupita tutuk deh. Mano emprit. Wah, permanukan itu.
jalur utan ini rongo pati pangan byuk padha ambyuk byuk padha ambyuk byuk padha ambyuk ambyuk ening pesawangan nyucuki perirayan nyucuki perirayan delikane ing babagan konangan bapak tani mikat mikut ambe sengut nontoni parine kasrut Gawan tenan iki. Positif. manuk betet pating cruwet wet Neno nano manuk bleko. Ya. manuk bleko Duh, enggan merah delok delok mimidak kodok mepet teko anjejer aneng beleko ambelirik amaliro ulat kisandang pangane Tepuk tangan. Ayo, anu Truk, piye? Anu sing ngendhaki sensitif. Karo sapa Budi Surti. KDP ta wala. Ayo. Seneng gawe-gawe. Iya, Mas, matur nuwun sanget. Aja ngobong piye wong aku jarene wong-wong kuwi kok. Ya, isih akeh sing nenggani. Wah, kene iki pecinta seni budaya itu padakne. Ngene iki ning Jawa bar ibukan wis bubar. Aja kok nek udan. Tenan iku wis ora ana sing delok. Foto kerjalan. Aja, matur nuwun sanget. Iya. Wah, jan seneng tenan aku terus bengi iki. Iya. Akeh hiburan. Heeh. Jenenge wong seniman iki hiburane ya pancen seni. Iya, ngaturake kowe panuwun, Truk. Ha iya. Khususon Profesor Waspada pembina Pucasoma. Romo Slamet Somo Sentono pembina Reok Ponorogo Sumatera Selatan. Bapak Haji Tugimen Ketua Paguyuban PBSB Bakso Solo Berseri. Bapak Edi Purwanto Ketua LKPK. Terus ana Bapak Dedet Sugiono Ketua Paguyuban Kas Pedes. Bapak Haji Suroso mau ya nembang kandhan kok. Bapak Lucianus Intarso Ketua Puskosipa. Wah iya. Puskosipa Puskodit Handria Sang Raha. Wah ngene. Sang Raha ngono. Macane ngono ya. Terus Bapak Mujanto Ketua Pawarga Sumsel.
Terus Bobo Jasri Ketua Paguyuban Ikatan Keluarga Besar Pati IKBP. Sok tahun ngarep ketoke nanggapake dhewe to. Ya insyaallah. Pokoke didik-didik wae, Gong. Heeh. Wis Bobo Amin Ambari saka Banyuasin mau ya wis pareng ketoprak. Budayawan iku terus seniman ketoprak hebat. Iya. Ya aja lali ususan Pak Haji Untung. Heeh, lha iku ya ancen wis bapake dhewe sapa-apa sendika dawuh terus. Ah iya, nembang. Iya nembang. Pokoke rampunge santai diesel. Santai solar. Lah kamu kok nganggo listrik iki? Yo men. Lambeku jer kesetrum wae ketoke ora dikeki gron iki mau kae. Aduh. Iya. Wah matur nuwun. Ana penyuwunane, Tru. Heeh, saka kadangku saka Sragen. Heeh, via TikTok. Halo TikTok. Mau urung sempet menyapa ya, Kang. Heeh. Nyuwun gending begadang Mas ciptaan Banarto Sabdo. Gampang. Begadang ayo begadang. Ya begadang. Lek-lekan tembunge Jawi. Dasare lan purnama. Kencar-kencar hanyunari. Piye to, Kang? Ayo begadang. Wah, iki ya. Iku tenan to, iku sejarahe aku ngerti ya, piye. Iku nek rasa iki nek miturut apa para winasis ki nalika Haji Roma Irama gawe lagu begadang. Terus Banarto yasa kuwi lakon begadang kuwi. Iyo piye to Kang warasmu? Ayo jajal. Kok buka bonang po? Ya kene. Karo kok eling-eling ya, Tru? Ah, ora apa-apa. Ayo kok gendang ora apa. Yo. Sik Tru, piye? Aku pengen ngerti suarane Kang Masku Joko. Suarane ya apik ra gelem gerong lho kadang-kadang. Dasar kina ya, Mas. Oh lah, melambaikan tangan. Pas. Ayo, anu wae Mbak Wiwit enggak Mbak Wiwit. Dasar rena. Ya. Mbak Wiwit. Dasar dina malam minggu. Parung
Wah, begadang ki aku seneng ya. Truk lagune apik. Wong tangga teparo nekani. Turuk dalan. Sing bener ta, Go? Piye to? Lah iya to? Turun dalan. Wes jan ngowah-ngowahi pranatan. Lah iya. Wah jan. Jek setengah loro. Rampunge jam 7 lho, Truk. Engko pokoke perahu layar metu lho iki. Iya, metu. Metu ta. Nyanyonan ai. Ah, keten alusan. Iya. Budhe suci. Nah, wis pokoke sing tak plek budhe suci terus iki. Genti-genten. Ah, mau kene wis, genti kene. Wah, sindene akeh tenan dadi ditum loro. Iya. Ora dadi kaya ngopo. Nyun gungangenipun budhe suci. Tirta ku ya kena. Tirta Karna. Iya. Balungane diwangi, Mas. Janji sabar ora kasusu sae marine urip mongso adela ya
jan. Pokoke Putri Suci kuwi tak dongake panjang yuswa, padhe jiral barang kuwi, heeh. Padhe jiral Putri Suci, padhe rasa, Badaswar. Heeh, pembudene awake dhewe ya. Heeh. Tenan. Aku biyen ajar mayang nek suluk jer disenan-seneni karo Badaswar wae kok. Ayo jenenge cek belajar to. Ya sing kayang karo ngantuk aku kuwi perahu layar enak. Perahu layar ya, Truk. Apa iki? Anu iki jam pira iki? 1:30. Salah gungkas kowe gak sowan Ndara. Salah gungkas. Kene wis kene sing terakhir. Perahu layar ya, Truk. Wis gampang perahu layar iki gampang. Mari kowe sapa? Lani janjine dina minggu sing tak tunggu. Sapa sing bawa iki? Sinten? Pak Parno. Saking plakat sing ndi? Oke. Boleh. Wah, ya pepundhene awake dhewe Pak Parno ku plakat tinggi. Heeh. Wah, jan wis disengguyung para her-her. Halo. Tenan kok ya. Mas, tak anteni, Mas. Dalam nyun barang. Barangnya sinten, Pak De? Barangnya Pak Tri. Iso wae kamu. Ya ben. Kiraku kowe Kang Citra. Tepuk tangan. Wis jan. Suarane apik tenane, seneng ora sida aku. Lho aja to. Oh, iya. Margo kowe angen tani ngene kaya mung benang peneres ya, Truk. Mau jane gerong wae malah wis. Ya mau urung apal kok, Mas. Heeh, sing anyar urung apal. Iya. Sing alawas lali. Layang kino toma roto lambatan suwe angan teni bagi itu siap rasaku angan tuh antuk tobat wis jeneng tenan suarane. Picer krungu semaya elingo tak enteni kledang lekae putahe teko
Monggo Mbak Wiwit. Napa niki? Angenteni. Nganteni. Timbuling Jogja. Gong gede.
Aku usul siji. Apa? Wis to, Kong? Oh, tenan iki siji aku. Prau layar. Monggo sik prau layare gampang. Ini sing orang nembang iki Mbok Deku Budi Purwati. Nah, iya. Nanjake le sinau. Guguk semara. Guguk semara. Jegok semara. Gubuk kok guguk. Ha iya. Ding. Nyong nying. Langsung ae dilanggamke. Gubuk asmara napa-napa monggo. Napa pun bebas iki bebas. Oh lali janjine pelok. Wah belok malikne. Lali jam. Ayo. Jangan aja le. Sumbangsihe Budi barang Bu Purwati nggih karo Budi Surti. Wah semuanya pokoknya terima kasih. Perahu layar itu penutupan. Iya, perahu layar ya kena is ya ayo. Ayo, sing nyanyi teman-teman yang muda. Iya. Sing senior istirahat. Ayo. Ya Allah, sehatkan Bilqis. Ya iki Cik Rok Lu. Enten kono pisan kan wis apa-apa. Langsung didangdutke.
Matur sembah nuwun sanget. Ayo, Tru. Anu seladi dukane Ndara Janaka. Iya, ayo. Iki nututke lakon, heeh. Menawa ana luput-lupute gedhe lan gedhene tekku. Dosa lan lupute kok gedhene tekku piye to. Aku njaluk ngapura ya to, ya padha-padha ya. Kang Gareng semono uga aku. Heeh, ya to. Ya wis jenenge wong lagi pelajaran, aku ya pelajaran le. Ya, ayo Swandara ya. Hangrip orang gandeng gunung surane dulu saking nepe
Lokita lino dengkidung Kadung kadereng hemo Raja Satriya mandeg aja mati tanpa aran Janaka aranku wis apa buta Ditya kala kadas kempal aja ngalang-alangi lakuku bakal ngopati tombo ora kena kowe mlebu alas kene kudu sorah nyawa maju lekan kakak limpamu ya prihatin mas pogungi
ingkang wonten ing wana pareanom. Wonten pertapan alit ingkang sinebat pertapan Patmoloka. Winangun Sarawa prasaja nanging tinata katon asri. Marama katingal amrak ati kinupengan sesekaran kang hamonca warna. Ceplok menora melati kang saka warna lamun kasiliring samirana amrik gandanya arup maweh rarasaraning driya sinten to ingkang dedhepuk wonten ing pertapan inggih menika tawaranane Sang Begawan Danarpati. Begawan Danarpati. Nalika semono surup Surya Sang Begawan Danarpati nampi rawuhnya satriya ing Parang Garuda Raden Samba-Wisnubrata mangkono Sang Wiku harum ririh genya hangacarane. Astuna Masidam sekaring bawana langgeng. Jagat pasesaning wayah Bathara ya jagat pangestu ngara. Sinten to Raden sesambating wewangi. Sajak paduka menika sesandangan kasatriyan mestinipun paduka menika putra ratu. Nyunamit pasang kaliman tabik ninepatna ing laduni dumawa ing tawang tawang. Duh, Sang Begawan, duh Sang Adi Penemban. Kula nderek tepang gladiwanuh leres menapa ingkang dados pangandikanipun Sang Maharsi. Kula pun Samba-Wisnubrata wingking saking kasatriyan Parang Garuda kula putra sinuwun Prabu Kresna. Aja kaget, aja kaget. Ya ngene iki ulun wis mangerteni nanging ingsun kuwi nyoba marang sliramu Samba. Adalah batobat. Inggih, inggih. Nyuwun pangapunten Sang Adi Panemban. Menika ingkang aran pertapan menapa kok
sajak sesekaran kang maneka warna gandha arum tansah demenakake panemban. Iya. Tepungke wae Raden Samba. Jroning wana pareanom kuwi ana pertapan kang arane Patmoloka. Oh. Pertapan Patmoloka. Iya. Ulun kuwi peparap Sang Begawan Danarpati. Begawan Danarpati. Iya. Matura kanthi prasaja Samba, apa kang dadi pangunek-unekira, Nger? Miang lunging gadung malengkung lir kawresan Pindo Keswalokar Duh sangat dipanemban. Nyun pangapunten. Ing rikala samangke garwa kula ta bojo kula menika cinidreng dening jalma laknat. Ing gospene kula nganti keten menika kula madosi garwa kula kang aran Dewi Senggodawati. Pramila saking menika, duh sangat dipanemban. Kula nyuwun paring sabiyantu Sang Adi Panemban. Sang Adi Panemban Danarpati. Asri renggan ing gunung terataning palumpang bening sakara jinambangan mapa ikang sari-sari kaya temen neraka suka hangyan ing putri mentiri hangyan ing putri mentiri ulo lah kae sapa kene pinarak kene
toli sabun wangi bapak undut roti aku ora diparingi aku ora diparingi nyuwun pangapunten Ndara Ayu menika sinten saking pundi? Nyuwun pangapunten Panembahan. Kula pun arimbi wingking saking Pringkondani. Kula Bendana Panembahan. Kula Bendana. Kula adike Mbak Yu arimbi. Oh, mekaten. Inggih. Panembahan menika wingking pertapan saking pundi? Kawruhana Dewi Arimbi. Iki pertapan Patmoloka. Ulun kang peparap Begawan Danar Pati. Mekaten duh Panembahan. Iya. Panembahan. Kula mriki badhe nyuwun tulung. Sekawit anak kula lanang menika gerah boten saged mubah boten saged musik madal saluring ketombo. Inggih, Panembahan pun kathah dukun sing tak parani nanging yo metune padha wae. Tak gawake ning singse barang yo ora mari. Nganti tak gawake ning sangkal putung. Wong loro ora obah kok digawa ning sangkal putung. Inggih Panembahan nitik saking mencoreng gayaning paduka saged paring usada marang anak kula Gatotkaca. Panembahan leng-lenging griya mangumang mangungkung kanduan rimang. Ya. Kene ajokne kene kala Bendana mbok menawa kanthi dongaku Gatotkaca iso mari. Nggih. Sang Panembahan mangkono kocap sigra sedakep salukku juga nutupi babaran songo nenggih risang Begawan Danarpati eloke kahanan sarandune nganggo risang Begawan Danarpati mijil cahya sumunar ngebaki pertapan sakala sang Raden Gatotkaca. Gumrekah waras kodho ing ngene.
Rata sang Gatut Kaca tineng mapakarapa supa teka pira kresna parata manah harapuji sakinira angin ujarana mangwang semunggal cipta tobat nganti rodok pangling aku iki mau bibi Kunti to iya sombo Yayi Gatut Kaca wis seger kewarasan Yayi wah iya wah iki aku ana ngendi weh iki kowe wis waras iki engko bare iki tak jajake bakso ya iki wis tenang kowe aja muke bakso kowe wis dalu kumpempek model tekwan engko bare iki tak jak dolan engko tak jak ning gone Mas Slamet tak jak mancing iwak nan tak jak casting Gerang Gatut Kaca kula wonten timbare Kang Adewe kowe wis mari yo nggih kula inggih batobat Yayi Gatut Kaca menika kados pundi kok saged babak bundas kula sawang menika iya kula ing sekawit wakmu Baladewa praptana ing kasatriyan Jodipati nutuh marang adimu lan Gatut Kaca nyidra marang garawamu batobat sateman Kakang Warakudara Murina nesu banjur dipulasara Panemban inggih Panemban menika kados pundi garawa kula ya mangartiya kabeh Gatut Kaca samba kula wonten timbang Adewe ing ari kalungguhan iki garawane si Samba Wisnubrata kang aran Dewi Senggotawati kuwi cinidra aratu ing Candipura kang aran Prabu Renggane Suta patihe jenenge Werjan Wulandari mula ayo sewang-sewangan ngluruk menyang Praja Candipura nggih sedika ngestake dawuh
raksasa maruta ayo kowe ngaku sapa Gus wani mabur ana ning dhuwure praja kene Katut kaca aran ayo kowe balekke apa ora balekke apa ora Dewi Senggotawati lanang padha lanang direbut kanthi kasatriyan Gus Hey! Palobon lakuning lekas Lokita lino tingkidung aduh Raden nyuwun pangapunten Raden nyuwun pangapunten kula nyuwun luar Raden kula janji mboten badhe baleni malih tenan opo kang dadi aturmu nggih kula tak trimah teluk kemawon ing tembe kula tak dados nayaka pringgondani kemawon dan aduh kesamplok polahmu kaya ngono yo yen kaya mangkul manunggal karo pringgono nggih matur sembah nuwun den kula patih Werjan Wulandari manunggal kalian Pringgondani Raden Pratangga Winduyat hamun lera gumampang hei sapa kowe Raden Gatotkaca balekke Dewi Senggotawati ratrima wah ratrima iki tampanana
Ah. Hat. Hey. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Palogon laguning lekas lugi dolino tinggi Raden Gatotkaca wonten timbaling ngadhewu pakaryanmu durung rampung nggih siji meneh napa wis to ayo kene tak dandani Baladewa Narapati tuwin Nareswara Kresna Kyai Werkudara wah bule kakangku iki wangune ana negara kang surem kae kepet tetengen kae mesti sing nolong Dewi Sanggotawati wah iya yen ngono ayo tak labrake tak ora arek ratune yo ayo Bala kang tumingal prang sampuh samyo ngedali walah salah sapa kowe iki wah nglawan Pak aku dhewe wah balek ora trimo aku ora trimo wah mati dereng aku
Sapa iki? Aku gurune ratu kuwi mau. Wah, wong edan, guru ndi sing ngongkon nyolong bojone wong iki guru saka ngendi? Guru ora kena dadi tuntunan parat. Ayo, maju legane atu. Wah, tungkak tublak. Dublak tungkak, cangkemmu parat. Hei! Ah! Hai! Hei! Ini penditane mau. Loh, lah. Ayo ning kene iki. Damai. Lah rumah samu. Rumah panjenengan pripun? Lah sing dadi pendhita mau rak awakmu to. Ah. Rokoke tok piro? Rokoke rokok. Ya ampun. Ngono kok lunga ora pamit. Iya, Kakang Baladewa. Piye? Minangka dadi usadaning si Gatotkaca dadi tumuruning Wahyu Senopati, Kakang. Oh. Kowe mau lali to ngandharake ning ngarep. Jongguyu, omah. Dadi kuwi mau pun to. Ayo do didelok. Bapak karo anak iki nek gelut kaya ngopo? Mesti gayeng. Ayo. Ah. Oh, mati. Ah. Bocah setan. Mau to kaya mangkono Sang Raden Warasudara Aringdi kowe nggih Gatotkaca sampun waras panembahan. Iya. Banjur malinge sapa? Malinge sampun dipun pateni dening anakmu Gatotkaca. Mila saking menika ayo ngger Gatotkaca mulih wae nyang Pringgondani. Aja. Nyatane biyen kowe sing oyak-oyak aku. Kowe sing tresno aku nanging saiki aku sing jatuh cinta. Yen kowe ora ana ning omah engko sing masakke jangan bening sapa. Ayo mulih.
Isa aku gur godhog banyu karo godhog mie. Balung pakul tubuh gunung. Wis ayo mulih rasa nembang suarane elek. Puji syukur Agus. Raden Bendara kula Gatotkaca sampun saras sampun waras. Ndara kula Werkudara. Wah iya. Aku yo ngaturake genging panuwun karo pangeran. Iya. Kanthi sarase si Gatotkaca mula sinaratan mudune Wahyu Senopati kang manjing ana angganira Sang Gatotkaca Werkudara. Wah iya bungah rasane atiku tresna kakangku ya Yayi. Aku yo melu bungah. Ndara kula Werkudara. Wah depol Semar kakangku piye. Kula ngaturake genging panuwun dumateng
sedayanipun khususon Ketua Puja Suma Bapak Haji Untung ugi boten keri Bapak Haji Suparman lan sedayanipun sampun nyengkuyung ringgitan dalu menika. Loro asesanti mugya sedaya pikantuk basuki kalisa ing godha rencana lir ing sambikala. Loro kula nyuwun pamit mugi-mugi sedaya pikantuk wahyuning Allah.